Apa? Petis? Sing aku paling gajian ndak sing masak Bakul rujak. Kok ngelamun kok sing dilamun iku sakjane apa lah kowe wah gara-gara tewel malah rada koplak ayo malah rada koplak kaya ngono apa ora nang awake kok nek kok tolen-olene malah kurang dan dimaem. nyelukitnya ya mbak kan dan gak sek Ndi pesone? sana mana mbak Mi? Sa. Oh, nggak bisa di kono. Lah lek ndodok kene mencampur njol atene gak kenyit-kenyit kene sampean. Biasane ora lho. Tempene ana ora? Tempene sapa? Ora bengok. Ana ujune to. Neng saiki. Tak lera iki. Ya wis digawe. Tapi tangane. Arep tak ilak ya Jijilan jane. yo. Diruwakno piye? Ning ndi? Nek kon wewe. Oh, ate adem. Lah wong Pak Anu ono acara halal